Sebelum Mu'idhoh Hasanah, kami selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih atas perhatian para hadir dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Bala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarona bitta'ah wa amarona bisalah alladzi khalaqas samawati wal ard wa man fihin alladzi ja'ala dhulumati wan nur alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad-dini kulli walau karihal musyrikun walau karihal kafirun walau karihal munafikun walau karihal fasikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jindahu wa zamal ahzaba wahdah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin wa sahibu syafa'ah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadinil habibil mahbub syafil ilal wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun wal hadirat, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khusara. Waqala aidan ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Walladzi yusholli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Shadaqallahul 'adzim. Ma'asyiral ulama, tumateng para kiai, para simbah-simbah kiai, para ustadz-ustadzah, imam-imam masjid, musola, dalah tamiripun, ingkang wonten kawula sawiji-wiji asmanipun, amargi kataipun para kiai, para simbah-simbah kiai, saestu mboten ngurangi kamardikan ingkang insya Allah dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Mateng aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa, sak bolo wadianipun,
ingkang insyaallah ugi dipun mulyakaken dening Allah ingkang kan hormati sedaya kasepuhan sesepuh tinasepuh wonten ing masyarakat iki, terutama panitia dayanipun ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah ingkang kan hormati sedaya para ustaz ustazah khatmil Al-Qur'an, para wali murid, para santriwan santriwati, dayanipun masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, kang mas mbakyu, dayanipun masyarakat ingkang rawuh utawi mboten ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah ingkang kula hormati. Pertama-tama monggo sarengan selalu ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi kita sedaya sadar atau tidak sadar manusia selalu merasakan nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kula wangsul malih sadar atau tidak sadar manusia selalu merasakan menikmati nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dados pertanyaan sadar atau tidak sadar. Mugi-mugi kita sedaya menika dados dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tiang ingkang ahli syukur, amin Allahumma amin. Syukur menika merupakan suatu ingkang penting. Mula ningali kawontenan akhir-akhir zaman menika kok kathah tiang ingkang sami gersula. Padahal nikmatipun Allah, semua ciptaan Allah itu merupakan nikmat yang diberikan kepada manusia. Kenapa manusia masih banyak yang merasa tidak bahagia? Niki sing kula aturaken. Padahal penduduk surga, penduduk orang-orang bahagia menika sedaya tingkang ingkang ahli syukur. Ahli syukur nrimo pangandum, nrimo sakwontene, nrimo kenyataan. Apa maneh sakniki nembe diuji ingkang namipun pandemi. Termasuk temniki alhamdulillah. Wonten pengajian, wonten tontonan-tontonan berjalan. Ten nggen kula gombong itu sih sulit. Wong rutinan mawon nggih dereng wantun milai. Lah wong pengumuman-pengumuman kok ayo nggo masker, jaga jarak, cuci tangan, enggak pernah sing jenenge wong urip nyinggung kalian sing duwe jagat. Mulane nek cara Kanjeng Sunan kali jaga lemuru iku lho. Wong kuwi kudu duwe eling lan waspada. Eling, eling sing gawe urip, eling sing ngeki nafas, eling sing ngeki tenaga, eling sing ngeki rezeki, eling sing nyirnakno segala penyakit, elingo sing iso nyirnakno marang segala virus yaiku Allah Subhanahu wa taala. Ngudu umah-umahke mawon jaga jarak. Ora kena salaman. Padahal salaman kuwi nglebur dosa. Nggih napa mboten? Perintahe Allah, perintahe Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Wong kuwi nek wis gelem salaman dosa muntong, penyakit ora wani mlebu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek ora digentak ngene penyakite ora lunga. Nggih napa mboten? Lha kok mendelik kalih kula ngoten napa?
Kiai merongos pendeliki wae. Wassalamualaikum Muhammad. Urip padha-padha rekoso. Sampai sholat sing kudu nao. Tumu sumpahku, ayo barisan sholat ki pepetno, malah dibenggangno, digo jaga jarak. Semeter-semeter ngono padang jingglang. Lah barang ngoten ku tak cerai pindah. Tak cerai pindah. Sholatnya batal nopo mboten niku? Sing nanggung dosane sinten niku? Kiai ne. Sing nanggung dosane kiai ne. Ya sing ngeki fatwa to. Nggih. Niku kula lan panjenengan sedaya kenyataan pirang-pirang. Lah bojone kula ten omah kok sangka pasar tekan omah kok kelambi dikumbahi kabeh. Heeh. Diambung ora gelem kok urung adus. Lah niku ibu-ibu ayu-ayu kok oleh maca lipenan rong jam kok malah ditutupi masker niku karepe kepiye? Ora keton ayune to. Nek sampean betul-betul beto masker, tolong nek mangan ngunjuk rasa dicopot. Mlebet napa mboten? Mboten nggih. Niki para rawuh nggih monggo nderekaken pemerintah, tapi akidah kita, keyakinan kita, hukum-hukum yang dibuat oleh Allah ki jangan semata-mata dihancurkan begitu saja. Hampir 2 tahun nggih napa mboten? Wis rong bodoh kaya ngene iki sisteme kok. Malah saniki gila-gilaan kok. Bangke menungso ki dijual saniki larang regane. Wis catet corona, tak tebus sak mene. Bangke menungso didol, wis sing ngakon sinten. Nggih napa mboten? Oleh ngubur sak karepe dhewe. Kadang-kadang ora dijurake miring nek madhep kiblat, malah melumah ngene, akhire ruhe balik mulih. Sing nanggung dosane sinten? Nggih. Wis maca selawat sedina ping 3 ngono wae. Kuwi virus mati. Krungu kupingmu. Alhamdulillah. Ibu. Ibu. Nah, sing ora nggawa masker mesti krungu. Ibu. Bisa ngomong. Alhamdulillah. Mugi-mugi barokah sedaya donya akhirat. Amin apa, Mak? Makanya kula lan panjenengan urip ten alam donya niku eling lan waspada. Waspada niku takwa. Nggih. Penerjemahane. Mulane sering dilekke Kanjeng Sunan lah wong urip ki aja lali laku langgam-langgam lagu-lagu Jawa kaya dene sluku-sluku bathok-bathok ela elo. Nek sampean muridé Kanjeng Sunan Kalijaga kudu apal lagu iki. Ayo tarik. Siji, yo yo, tiyu. Sluku bathoke. Ayo sanggup pak lagunya ngeten mon. Sluku sluku batok batok ela elo menyang Solo leh oleh payung muto macendit lolo. Wong ora obah yen obah yen urip tapi nek wong karang raja ya mecicil ayo barene cene sloku batok batok ela elo siramo menyang Solo le oleh mak cendit wah.
wong mati obah yen obah medeni yen urip ya pinter. Terima kasih. Sing kae kok guyu-guyu kok muni kiai ini bencong muni ngono. Anggepanmu anake kula niku nembe gangsal nembe niki landhepe pol kok bencang-bencong ngomonganmu. Woi. Wassalamualaikum Mamat. Sluku-sluku. Batok ela. Nek jaman biyen sampai sakniki wong tanah Jawa iki nek didhawuhi nganggo bahasa Arab niku mboten mudeng. Kuwi sluku-sluku batok niku terjemahan hadis man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Sing sapa wonge metu saka omah luru ngilmu kaya dene hari ini sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Ning kono ora dimudahke tapi dituntun oleh Allah menuju surga Allah. Amin Allahumma. Dadi nek ana wong golek ilmu saka omah metu golek ilmu jamaah salat niki sampean dituntun padha karo dituntun Gusti Allah menuju surganya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lambene lambene amin Allahumma. Wis ngono urun amin tok wis genah. Wassalamualaikum Muhammad. Sluku-sluku batok batok ela. Aja ngarani wong tanah Jawa ela-elo. La ilaha illallah. La ilaha. Wong tanah Jawa anggar sono la ilaha illallah virus minggat. Amin Allahumma. Ana ne wong rebutan dana, rebutan sumbangan mawon kok. Nggih napa ten? Kon teko terus to viruse. Nggih to? Iki angger danane corona kuwi ora ana entong, insya Allah ilang. Danane pirang-pirang ora bakalan ilang kandhani. Heh. Woi. Woi, Bu. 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 Dalem, Pak, lambemu ora iso. Ibu. Lah kuwi lambe halal bi halal amin Allahumma. Amin Allahumma. Wih. Pas banget nggih. Sampean cocok nggih. Heeh. Kuwi rada gering kuwi ngono. Iki dule kok lemu. Mangan napa nggih? Madang napa? Poe. Iki dulur kabeh. Sampean ora usah benci-membenci kalih sinten kemawon. Nggih. Sempeting rukun guyub damai nggih. Uripmu enak bahagia. Urip ten alam donya niku tujuane digawe Gusti Allah, nggih. Allah menciptakan manusia dengan rasa penuh cinta dan sayang. Sampai donya sak isine nggo sampean kabeh. Nggih napa mboten? Nggih ta? Wis apa-apa sing ning donya nek ora nggo sampean kabeh. Bahkan mursalin pun nggo sampean. Nggih, mendo sapi napa mawon isine donya nggo sampean kabeh. Kok isih urip ora bahagia niku pripun karepe, he? Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat laha malikun. Mirengake jenengan turhamun sing maca karo sing ngrungokno padha-padha mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terima kasih. Dulur nggih. Ora wong ekatipun mulyaken dening Allah. Dadi urip sing kepenak mawon, tanggane iso tuku motor salah kanggo
pasawon nek mate luar biasa. Lah atine tanggane tuku motor atimu mrongkol. Tuku gelang atimu melang-melang, tuku mobil sampean sakit hati. La ilaha illallah. Uripe tanggane bahagia iso gawe omah tingkat, duwe mobil, sampean malah tuku bodrek. Mumet sirah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nrimo pangandum duwe bojo wedon lemu angger ditumpakno motor mabane jeblok syukuri alhamdulillah duwe bojo lemu nggih nikmati mawon lemune kuwi duwe bojo kering diambung malah watuk duwe masjid apike kaya ngene dinikmati. Nggih. Inna rahmati fil jamaah. Nek kepengin kepekantuk kasih sayang Allah ki rukuno jamaah, persatuan, rukuno guyub rukun. Itu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ayo gelem munggah masjid mawon gelem jamaah masyaallah. Satu lebur dosa, ngangkat derajat. Nek omahe adoh saka masjid ganjarane pirang-pirang. Mulane nek wong kene umpamane arep ring masjid, ben ganjarane akeh. Kuwi carane nek arep teko sing omahe cerak, kuwi mubeng-mubeng sik rono, puter-puter. Golek ganjaran sing akeh. Nggih, masjid iki menyelamatkan jenengan, kapale jenengan. Nggih napa mboten? Urip sing kepenak wae, aku ngasor atau benci-bencian, sampean rugi kabeh. Nggih. Ngati siji deman-eman kok. Nggih napa mboten? Sluku-sluku, batok-batok eelah. Elo la ilaha. La ilaha. Ki wong Jawa iki ngerise ana iki, serasa di. Nggih toh? Polane kula nggih percaya ya ora percaya anane. Virus corona niki, percayane Gusti Allah kuwi mampu membuat apa saja. Ora percayane saya rene iki saya mboten karu-karuan. Varian baru, varian baru, varian baru, varian baru. Gonta-ganti, gonta-ganti. Nggih. Jangankan kok pakai masker, sampean didokoke ten peti, dokokno ten rumah, dilapisi kaca 1000 kaca. Nek dasare penyakit, dasare virus mlebu, tetep mlebu. Apa maneh kok temu ngene iki, keton debu mlebu apa-apa mlebu. Entut mlebu. Nggih? Nggih apa ta? Aneh meneh. Oh iki kudu di karantina. Iki kudu di karantina iki. Nek wis di karantina 14 hari, kuwi engko ana koronane lan mboten. Lho penyakit kok dadi ngenteni 14 hari iki apa? Lah saiki bali mulih kena virus wis bisa kok. Nggih napa mboten? Paham napa mboten? Nah, paham nggih? Dadi sampean percaya kalian Gusti Allah sing duwe napa-napa, sing iso ngrungakno kono. Ampun dananmu tek berapa triliun? Berapa juta triliun sampean nang ra njaluk karo Gusti Allah. Ra lunga-lunga wong gaweane manungsa. Paham? Paham napa mboten? Niki para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Wong ngaji kaya ngene iki ya Allah, disayang dicinta oleh Allah Subhanahu Sholli wa sallim ta iman ala mada sholli iman ala mada wal ali wal biman qad wahada wal ali wal ayo lambene virus iman lunga sholli wa sallim iman gumet-gumet ora apa-apa ora apa-apa semete selawat iman ala mada wal ahli wal bimang qad wahada bimang umat Islam ojo
padha tinggal ngaji tanpa ilmu amal mu ora bejaji ngaji yo kang mempeng ben ilmune tambah bodho ilang amal makebul dadi berkah soli iman nalah mada soli wal ali wal wal ali wal Allah banget ridho wong kang mulang ngaji uga najan bodho nanging mempeng ngaji para malaikat padha ndongaake nyuwunake rahmat ngapura dosane sholli iman alamada sholli iman alamada wal ali wal biman qad wahada wal ali wal ashab. Terima kasih. Ngeten nggih? Para ustad-ustad sing mulang niku Allah banget ridho. Ning senajan bodho mempengaji Allah pun banget ridho. Nggih? Wong iki sing digoleki halal, napa-napa halal, rezekine halal, tangane halal, rezekine halal, hidunge halal, lambene halal. Akal pikire halal, atine sing halal iki baru suci. Mula subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ard. Gusti ndawuhaken ten Quran subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua ciptaan moho yang di bumi di langit semua bertasbih. Ayat neh yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Subhanallahi asra bi abdi lailan nangsir karam rasak penunggane kabeh bertasbih. Kenapa menungso sing sempurna ciptaane yang paling sempurna ciptaane justru malah kadang-kadang mboten bertasbih. Ngoten Pak nggih? Mensucikan diri ngoten Pak nggih? Bapak niki sing lemu nek ningali mertua mendelik napa kedhe-kedhe sayang. Kedhe-kedhe sayang nggih. Niku berarti mripat halal. Nek halal mlebu suwar. Duh, ngoten nggih Mbah nggih. Nggih, alhamdulillah. Tangane bapak halal napa mboten? Nek karo bojo ngeplak napa nek duwe duit ora diwenehno sing wedon. Kok guyu iki berarti nggih iki nggih. Wong lanang-lanang he Mbah Kakung kowe nek duwe dhuwit pira-pira paringno marang wong wadon. Nggih, jaman biyen, jaman sadurunge Kanjeng Nabi berjuang Islam masuk dunia. Biyen wong jahiliyah niku nek ana wong nglahirake kok anak wedon dibunuh. Mergo wong biyen wong lanang-lanang iki jengkel banget nek karo wong wedon. Ngoten lho. Pertama jengkele wong wedok iki nek ana masalah setitik isone mung nangis mawon. Dibentak sithik. Mas iki mlebu kamar wis udan-udan bengi-bengi adem-adem sing lanang ra dong. Dikae dhuwit sithik. Ngono biyen. Kuwi wong lanang zaman jahiliyah biyen sadurunge Kanjeng Nabi berjuang ngono lho. Nggih. Kuwi anggere dibunuh. Lahir wedon bunuh. Nomor loro wong yen ya lanang jengkel karo sing wedon, karo anak perempuan, kaum perempuan lah wanita nggih. Niku mergo napa? Wong wedok niku nek berbuat baik kepada suami atau wong lanang, ndamelke unjukan, intento mijet-mijeti, tapi tangane golek duit. Wong biyen kebiasaan biyen.
ngono ku biyen barang Kanjeng Nabi berjuang dipasrai agama Islam gowo Al-Qur'an sing dikhatamke putra-putri panjenengan kuwi mau dadine asline menungso wong wadon dicintai oleh Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Sampai Kanjeng Nabi dawuhaken, aku di dunia ini hanya mencintai dua hal, satu kaum wanita, kedua wangi-wangian. Jadi nek bapak ambune wangi, sing wedok seneng. Nek sing wedok ambune wangi, sing lanang seneng. Tapi ngene kadang-kadang keringete masya Allah, mambu brambang, mambu menduan, tekan gombong kono mambu. Nggih. Iki kula lan panjenengan sedaya para rawuh jan, kula lan panjenengan. Iki donya nggo sampean kabeh. Udan, nggih, niku nggih nikmat. Niku nggih isine Al-Qur'an, rahmat. Mulane wong Jawa maknane ku, maknane Jawa kuwi ngerti lan pengertian. Bejo banget mulane nek sampean wong Jawa kudu ngerti lan pengertian. Gini apa betul? Jawah, jaawah, rohmah, jaa maknane teko wah niku rohmah, jawah tekane rohmah. Ono ne tanah Jawa ki mung ning negara Indonesia, ning Arab Saudi ra ono Jawa, ora ono tanah Jawa, ning Korea ya ora ono tanah Jawa. Anane ning negara Indonesia termasuk Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur termasuk wong Karangrejo kudu ngerti pengerti. Ya, ngeten iki tekan omah, ngoten ya Bu nggih. Sing lanang mlebu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas, tangane sing lanang diambung. Nek ngambung tangane sing lanang ki wolak-walik. Ngambung kok kene iki ya, kene ora nyekeli dhuwit ora. Ki berkahe ning kene nek ngambungi tangane kiai ulama gurumu. Njobon jero, ki sing nyekeli tasbih Al-Qur'an, dhuwit iki kene wolak-walik. Ngambung kadang-kadang kok malah ngene tok. Tangane do kok kene ndase tuang sepah iya apa? Nggih. Ngambung wolak-walik apa meneh tangane cah cilik-cilik sing lan duwe dosa kuwi. Diambungi sampai kemana barokah bocah cilik-cilik sampean bak dosa masjid jamaah tekan omah isih duwe wudu suci ambungane dongakno anakmu saleh lasoke rezekine sing kata halal barokah dongakno disebul ne damu kene iki kebiasane Kanjeng Nabi Agung Muhammad ngono mulane anakmu ki do padha ra manut karo sampean pendeli jor klawor gawene wis ora nganggo aturan wong nganggawe anak kok sangka paran sangka saben nggawe anak cingkrak-cingkrik ora maca bismillah gitu. Nah, niku sing gering ki kuat ki biasa niku. Bapak sallallahu Muhammad. Bapak sallallahu Muhammad. Wis pokoke ngono kowe iki dulur kowe kabeh. Nggih. Saudara ki seudara. Ndi apa wae sing kena udara kuwi saudaramu. Nggih niku wit-witan ki dulur kabeh krambil wit-witan kowe. Iki apa krambil kabeh? Iki krami dulurmu kabeh. Iki bertasbih kabeh mensucikan dongakno sampean. Amin apa, Ma? Nane ning donya aja petakilan kemakinan. Nggih to? Ngene ngaji kuwi iso ngrasani kiyaine mursali. Heh, kiyaine mursali mrono aja kemakinan. Lho iso ngrasani. Nggih. Iki para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah mugi-mugi tansah pikantuk bimbingan lan syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Amin nggih. Mandiyo kula lan panjenengan ya, sruku-sruku bathok, bathoke elelu siramo sing sebenere. Ora siramo menyang Solo, ramamu menyang Solo ora. Siramo adusa mandiyo sesudya wudhuwa. Menyangki menuju Solo niku salat. Wis sesuci yo menuju salat. Solo niku salat. Oleh-olehmu payung mutok, hasilmu payung perlindungan mutok zat kang kamu taati. Mulane tembung tolal badru alaina min saniyatil wada wajab syukur alaina mata lillahi dah.
niku makane nek ten rawuh kiai munggah ngeten iki sak kok ateraken saniki masjid musala iki wis jarang wong selawatan iki bal bar janji saiki wis longko iki anak lahir kuwi tokno asrokolan ketia mahalul kiam nek wong do padha ngadeg kae Kanjeng Nabi rawuh nggih laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Mulane kula gawe tradisi santri-santri kula niku setiap 2 minggu sekali kula keliling ke rumah-rumah supaya ne rumah-rumahne wali murid kuwi dileboni Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Sampai didawakan Allahumma sholli ala ruhi Muhammadin fil arwah wa sholli ala jasadi Muhammadin fil asad wa sholli ala qabri Muhammadin fil kubur. Sing sapa wonge maca selawat yai-yai sampean Allahumma sholli ala Muhammad badane Kanjeng Nabi bersamamu kuwi sing dawuh Kanjeng Nabi Agung Muhammad wa sholli ala ruhi Muhammadin fil arwah sing sapa wonge maca selawat ruhe Kanjeng Nabi bersamamu. Mulane nek sampean tandur, ki nandur-nandur ae panen-panenan, aja lali maca bismillah terus disolawati. Syukur-syukur bismillahe ping telu, carane ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Tasdide disendal, tasdide diteken. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Terus selawate ping telu sampean nyuwun kali Gusti Allah, ya Allah mugi-mugi tandurane niki dadi sae panene memuaskan. Mugi-mugi kula sukses seperti sinten mbayangake sing mungguhmu menungso kuwi sukses niku sinten. Pangan codot. Pangan tikus. Lah iya kuwi tak kei kuwi men ora pangan tikus. Ngoten nggih? Nah, ngene apa mboten? Sampai Kanjeng Sunan Kalijaga iso mlaku ning dhuwuring bumi ning dhuwuring banyu niku maca bismillah, Pak. Nggih, bismillahirrahmanirrahim sampai nyuwun kali Gusti iso mlaku ning dhuwuring banyu ora kelem, wonten tenggelam iki bismillah. Cuman wong biyen kan saniki bedane tebih. Kula jajal paten nggon waduk Sempor. Maca bismillah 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 asek ratusan sikile kula tetep ambles. Mergo iki kakehan dosa. Iki akeh harame ora akeh halale. Nggih to? Nggih kok. Mbah. Mulane iki digunakake tak kandhani ya. He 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 he. Bu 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 Mbah Kakung Mbah Kakung Mbah Kakung Mbah Kakung. Eh Mas Lurah dulurku. Mas Lurah nggih. Mas Lurah muga-muga to berkah. Berkahe Kiai Lurah Semar. Semar ki manane mesem ning jero kamar. Semar. Oh, niku lurah. Dadi lurah sangka kayangan duwe adik namine Wang Sagatraya dadi lurah juga. Wah, iku wapi kok mlakune ngeten iki, tangane dicingkur ngarepe ngeten iki tetep Allah. Tangane disikur aja ngasih korupsi. Nggih, aja mangan negara, bondo negara, nggih to? Para guru-guru nek mulang ya ngono. Nah, tangane nulis, tangane disingkur ngene kanggo guru bukune disingkur ngene iki. Niku Semar. Dadi lurah, dadi gubernur, dadi bupati, dadi presiden, kuwi kudu duwe senjata Semar mesem. Pak Lurah saking pundi? Oh nggih saking pengajian ten masjid. A'malu sholihin. Oh nggih nggih. Nggih saking pundi Pak Lurah? Saking kundangan niku lho nggih. Niku namine Semar mesem. Rakyate insyaallah nek wong do padha senyum insyaallah dipun bari barokah, seneng kabeh. Takoni Pak Lurah saking pundi? Pak Lurah saking niku namine Semar men. Sing ngomong sampean. Sing ngomong sampean lho, ora aku lho. Nah, niki kula nampanya sedaya parawuh, mugi-mugi tansah pikantuk bimbingan lan syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Wa sholli ala qabri Muhammadin fil kubur, Mbah Kiai, sing sapa wong maca selawat
ngesuk nek sampean pejah Mbah Kakung kabeh. Mbah kuwi dosane akeh mbah ora, sing penting maca selawat nalika isih urip niki. Ngesuk sampean nek pejah, wong sing tau maca selawat Kanjeng Nabi melu takziah ning gene mayitmu. Sampe Kanjeng Nabi ngetutaken. Ngetutaken jenazahmu tekan kubure sampean tongo-tongono pas sing gering kuwi. Gue coba kasuk kapan orang ngerti aku. Nah, ampun Kanjeng Nabi nunggu nih kono. Sampai tangoni malaikat Munkar Nakir ditunggu nih Kanjeng Nabi sampai sukses bisa jawab semua. Baru Kanjeng Nabi pulang ke makome. Inilah perjuangan Kanjeng Nabi mencintai dengan umatnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Rasulullah salamun. Ya Rabbi Asya. Afatayati ya ohail alju ya ohail alju kang aran soleh bagus atine karena mapan sering ilmune laku torekot lan marifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane monggo ya Rasulullah salamun ya Rabbi Asya Afatayati ya ohail alju ya ohail alju paham nggih Mbah nggih selawat Masya Allah sampai dipun ngendikaken sing sapa wae maca selawat sing sapa wae maca selawat sedina sewengi ping 33 ngesuk sampean kubure saged mbuka wonten pintune terus kubure Kanjeng Nabi sing ten Madinah mriku nggih wonten kubure pintune mbuka dadi sampean iso omong-omong kalih Kanjeng Nabi nek sampean gelem ngajekake istiqomah maca selawat ping 33 selawate terserah panjenengan sallallahu alaihi Muhammad monggo kersa nggih paham niki nggih mula ayo kula lan panjenengan sedaya nderekaken siji syariate Gusti Allah syariat Islam nomor 2 maca bismillah aja lali ya Mbah wis donya ora ana berkah nek ora ana bis sing sapa wonge aktivitas maca bismillah langsung pikantuk rahmate Gusti bismillahirrahmanirrahim siapapun yang membaca bismillah langsung otomatis pikantuk ar-rahman kasih sayang Allah rungokno Mbah Bu Bu Mbah Kakung kepengen sehat kepengen sehat monggo irunge dimanfaatake nggih ge ngambungi bojone dhewe-dhewe nggih wong akeh de padha kena penyakit watuk pilek nafas mengik mergo ora tau ngambungi ngambungi Quran ora tau ngambungi masjid ora tau ngambungi bojone ora tau heh siai sampun wah kula cocok ini cocok kali niki brengose jan luar biasa sekilas kayak Werkudara. Ngoten ya nggih. Jenggote nggih lumayan juga niki. Dingendikake nek wong lanang duwe jenggot niku alamate sugih. Sugih jenggot maksudnya ora, maksudnya ngene ya Yu,
wong wedok kuwi nek duwe suami ana jenggote dipun ngendikake Kanjeng Nabi nek sampean gelem ngelus-ngelus jenggote sing lanang mlebu swarga saklusan swarga saklusan swarga saklusan swarga. Eh? Lah sing rumangsa ora duwe suami ora ana jenggote goleki jenggot liyane pirang-pirang. Memang kuwi diciptakan Gusti Allah kuwi kanggo nikmat. Semua apapun ciptaan banyak adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dinikmati bojo dan nikmat Allah, suami adalah nikmat Allah. Kenapa ada Al-Qur'an? Kenapa ada khatmil Al-Qur'an? Menungso kuwi asline diciptakan di dalam surga. Terus akhirnya Quran diturunkan membumi untuk melangitkan manusia. Wong karang rejo iki ana wonten khatmil Quran, karepe sampean dibalekno. Quran diturunke merupakan surat undangan dari Allah. Kowe kon teko rono ning omah aslimu ya kuwi swarga Allah Subhanahu. Dadi wong sing gelem maca Quran, sing gelem ngaji, sing gelem jamaah, sing gelem rukun guyub. Nek mangan maca bismillah, nek ngunjuk maca bismillah, sampai akan dilangitkan Quran. Mlebu ning omah aslimu, negaramu, ya kuwi swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rungokno kuwi Gusti Allah pintere Quran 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 Quran. Rungokno tok mlebu swarga, rungokno tok. Wis paham? Iki sing gering kok ngomong muni, apa telingane sing mlebu swarga awake ora kabeh? Nggih. Iki muga-muga dadi dulur kula donya akhirat amin Allahumma. Kabeh umat panjenengan sedaya, rakyat panjenengan sedaya amin Allahumma. Eh Pak Lurah iki dulur woe Pak Lurah. Woi Pak Lurah, dulur, gih, kalau dipeseni Kanjeng Sunan kali sampai kon rukun guyu kaya pundak loro kiye, gih, iki mergonten pengajian to ridane idine Pak Lurah, niku bagus, gabungo karo ulama, niki ulama, niki Pak Lurah, ah kuat, ayo dipodo rukun guyu, bau membau, amin apa apa, ora sah benci bencian, wong benci rento apa apa, gini apa ten? Padha rukun guyub apian wis kuwi njeluk Kanjeng Nabi pahlawan kerukunan, pahlawan kedamaian. Ha nek sing lho tukaran gelut tukaran benci. Ha kuwi balane setan, pahlawane setan. Nderek pahlawan Kanjeng Nabi napa setan? Ibu. Paham, Bu? Napangaken nami kula mursalin. Nggih, tepangaken, mbok menawa wonten prawan-prawan sing kasep ra payu-payu bisa hubungan dengan mursalin. Muga-muga anak-anakmu ora padha ora gelem kerja, tongak-tongo ning nggon dalan-dalan padha grang-greng. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini. Keriput tulang pipimu gambaran perjuangan. Ngono to, ora gelem nyambut gawe, kon ngaji ora gelem, kon nyambut gawe ora gelem, tonga-tonga ning dolan-dalan krangkreng-krangkreng ngoten niku. Ya, sampean hubungi mursalin, saya siap membantu Anda lewat doa dan solusi. Caranya ketik rik spasi merongos. Wah. Kuwi ki rokoke apa kuwi? Oh, ganti ji Samsu. Rokok kok kiai kok rokoke kok 76. Puyer niku ngelus kok. Kakean utang kiai kakean utang. Woi. Ji Samsu bintangnya 9. Walimu 9. Nggih. Nah, niku para rawuh engkang dipun ganti rokok kok. Nggih, tegesane aja digua, dilinting meneng. Dadi engko nanut kiai-kiaimu kok turan kae rokok tegesane aja digua. Tegesan ki tegese. Tegese urip gawonen mati. Aja kok ngerokok ngarom, ora ana gawean apa ngaramno wong-wong. Hah? Rokok kenak kok. Pajeke gedhe banget nggih bayar utange wong Amerika, pajak rokok. Per hari berapa triliun pajak rokok. Wong tanah Jawa, Jawa Barat, Jawa Tengah, terus Jawa Tengah, Jawa Timur. Rokoke gedhe aja haram-haram. Nggih, lambe dijogo.
Nggih. Dina apa ta? Oh, sallallahu alaihi wasallam. Ora kasar-kasar, wong e kodok ya serasa ngonten, bojone ngrokok ben. Kuwi nunjuke wong lanang tenan. Nggih. Oh, jodomei marana kuat. Ipontensi jari sapa aku do rompak sedina rompak iki malah anakku akeh. Wong sallallahu alaihi wasallam. Wangel-angel iki lapo? Nggih. Sampe diomong corona aja gelem. Sampe nek iso mak ngambuntut. Waras ora corona. Kok gampang men sithik corona, nggih. Lah niki para rawuh ingkang dipun mulyani. Bismillah ten pundi kemawon. Sampai dengan dikake wau sedo padha mangan ten ngendaleme mbah sinten mau. Nek sampean bismillah maca bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Unjukan ngeten iki nggih Pak nggih. Terus terang nggih. Nek mbok wacana bismillah iki menjadi makhluk yang indah, menyehatkan, membahagiakan. Mbombe klok-klok-klok dadi sehat, atimu adem nek mbok wacana bismillah. Apa maneh kok diwacana Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Niki sing ngamal sinten? Sing gawe niki sinten? Entuk berkahe sing ngunjuk maca Allahumma barik lana. Nek sampean umpamane mangan nasi nggih mau tem rika. Niku sing mbok wacana Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Niku perintahe Kanjeng Nabi kaya ngono. Niku sing masak entuk berkahe dongamu, sing nandur entuk berkahe sampean, sing tuku rabuk sing gawe rabuk entuk sampean, sing nempur, sing masak, sing mangan, sing dinggoni mangan, kuwi entuk berkahe sampean. Mulane nek mangan kowe manut syariat, maca bismillah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab. Yes. Amin Allahumma. Wes wong kene nek ora tak kenekne ora marem. Kalah keplek iki. Ora apa-apa. Aku ki dulurmu tenan, aku saya siap membantu Anda panjenengan. Bendina tak dongakno. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li jamil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat al akhya'i minhum wal amwat. Wong lanang wedon ning ndi wae panggonan termasuk wong Karangraja ngapura nang kabeh sing urip sing mati dongake kabeh dunya ngapura nyang Gusti Allah. Paham? Ki dulurmu mulane kowe ora kena benci karo aku. Panitia harus pengertian wong tanah Jawa. Aku diundang adoh-adoh kaya ngene, nek wong kene panitiane ki wong tanah Jawa, aku nek balik mulih mesti disangoni amplop. Nek ngasah aku ora disangoni berarti dudu wong Jawa. Dulure. Paham nggih Pak nggih? Nah, terima kasih. Ini kayaknya cocok banget kalih kula niku. Sampean kok guyang-guyu niki cocok kalih kula, cocok ceramahe napa cocok gantenge? Oh, sallallahu Muhammad. Oh, sallallahu Muhammad. Ngoten Mbah, Mbah Putri. Nek duwite sing lanang oleh tanem-tanem panenan kaya ben barokah, koyone akeh metune kintal-kintalan tontonan. Nek sing lanang mangkat ning kebon, mangkat ning sabin, nggih, ten ladang, wong wedok macak sing ayu sik, macak cantik. Ngono. Nek sing lanang mangkat sadurunge gawekno kopi to wedang napa ngono seneng apa? Nggih. Nah, nek wis kaya ngono ya yu salaman. Tangane sing lanang diburu. Mas, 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 tangane diburu, tangane sing lanang kuwi ning dikit ya bengi wolak-walik. Terus didongakno, berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan, doaku sertakan. Ku mohon pada Tuhan. Terus sing lanang sanjang, "Dek aku nek bali sampean kepengin oleh apa? Aku tidak minta oleh-oleh." Balik mulai tekan kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Monggo dilenggahke. Lenggah ngeten iki sing lanang dipijet-pijeti, Mas. Dus pundi? Biasane wong wedok nek mijet-mijet kan ngelirik nek ana kantonge ana duwite bareng. Jet ngeten iki. Wis disewang sawah. Satu hari tak bertemu
hati rasa rindu bila kamu di sisiku, hati rasa satu sing lanang lunga apa ora sepi apa sih gayane manja sing gering niku boro-boro parane bu dikekep sing lanang dikekep adin nyanyike meneh indahnya bulan tak seindah wajahmu leong teo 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 wah enak kan wassalamualaikum jadi sing silaturahim ngoten nggih sedaya para awam mugi-mugi anak-anak kawula ingkang khotmilarukan diparingi barokah dadi anak soleh lan solehah ya du'ulahum fiddini wa dunya khatal akhirah amin wa menghormati wong tua tawaduk karo wong tua menghormati karo guru wong salmasul kula aturaken nek sampean kabeh kepengin uripe kepenak dipapanke Gusti Allah dipenakno Gusti Allah siji papanno penakno wong tuamu jangan-jangan bapak-bapak ibu-ibu dari rumah tangga ning kene uripmu do padha rekoso duwe dhuwit pirang-pirang rasane ora bahagia ora tenang duwe motor ya duwe motor duwe TV duwe mati duwe kulkas duwe kulkas ning uripe kok ora bahagia jangan-jangan jenengan tesih menyakiti orang tuamu mbok sing wis mati apa sing urip nek sampean kepengin dipapanke dipenakno Gusti Allah dipirmakno Gusti Allah dipikirno Gusti Allah papanno penakno wong tu wong tuamu monggo digragapi kubur-kuburane wong tuamu do padha ditileki jangan-jangan ra tau ditileki nggih luar biasa ibu terutama nggih jasa ibu pada manusia sangat berharga mengandung melahirkan karena nangisnya mengasuhnya merawatnya penuh kesabaran tengah malam terbangun karena tangisnya manusia harus menghormati bunda jangan sakiti badan maupun hatinya ingat surga di bawah telapak kaki ibu bunda lahirake kok kadang-kadang ana wong lahirake kok rebutan anak begitu cerai rebutan anak kuwi hak asuhe wong wadon niki pernah terjadi Pak pernah ter ana wong wadon lanang rumah tangga rebutan anak iki kudu sing ngingoni aku sing ngupeni aku sing lanang ngono sing wedok iki kudu aku mergo aku sing lahirake lho aku sing ngandung sing lanang ngomong ngono aku sing ngandung anak iki lahir mergo sing ngandung aku sing wedok ora aku sing ngandung anak iki lahir ning donya sing lahirke aku ora aku sing lahirake mergo anak niku nggih sangka wong lanang ngoten dedene dadi wong lanang kan air sperma kuwi dikandung sing ngandung sing lanang taku sing lahirke tak tokno nggih sing ngetoknomu rono nah niku wong lanang tapi waktu ngomong orang iki aku sing ngandung ngandung tau ngandungmu kan kepenak olehmu ngelahirke kan kepenak lah tapi aku kan rekoso ngandungku rekoso gini apa betul gede nih kaya ngono bapak nek ora percaya wong wedok ngandung sampean kok gendong galon telung kilo sangang wulan sepuluh dino meyek meyek terus apa betul bojomu kuat gini apa betul wadah-wadah ngandung gede ngono sing lanang ras roto ijeh tegel niku sing gering niku. Wassalamualaikum Muhammad. Dulur Kang, dulur Kang, dulur. Ngrusake dulurmu. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah mugi-mugi tansah sampeyan kanthi bimbingan lan syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Akhire dimenangke Gusti Allah ngrestui hak milik
ngasuh anak yang masih kecil adalah di pihak perempuan. Mergo napa? Oleh ngandung rekaos, oleh ngedenake niku rekaos. Taruhane otot sewu pedot kabeh nyawa taruhane nglahirake. Temenan aku ora lembuan. Wong kula ki nunggoni bojone kula anak songo, anak lima tak tunggoni. Nah, tak tunggoni ning kono, masawote lahir kaos banget niku. Aduh sakit mas, sakit mas, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, sakit mas, kapok mas, kapok mas, sakit yeay. Barang metu jebrol, urono setahun meteng meneh. Enak mbok. Nah ini pancen pinter awet mau nge. Untungnya ya delalah kaya aku. Mereka muka-muka randuwe utang, amin apa ma. Muka-muka anak putumu kayak mursalin ya, gey. Wassalamualaikum Muhammad. Orawu enggak tipun mulia akan tenawa mungkin-mungkin tanpa satu bimbingan dan syafaat pun dengan kita Nabi Agung Muhammad. Mungkin-mungkin ini kan khatmul Al-Quran itu berkain dunia saya sini. Oleh khatmul Al-Quran pengajian kalabihalik iso ngusir segala penyakit, amin apa ma. Pulau-pulau Paris sampean bisa ngusir, ngusir, ngusir itu segala virus-virus termasuk corona, amin apa ma. Allah manfa'anal gula awal, bala awal, corona awal, fasa awal, mungkar, amin apa ma. Yes, Ben, blenger orang blenger karena murah urus. Ngantuk mas. Ya, ini kalau fotoku ketok nih, kalau metu gambarin apa buat enggak? Gue laris ya mas. Gue laris barokah. Payu terus sampai diundang. Lemu mantap bu. Oh, ya malah ngorok nih buri. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ayo di podo jamaah, ini di rumah di masjid ini, ya. Serasa gue ini, saya jumatan. Ya, sing kono ora jumatan wis buen karepe. Temenan kok iki dipanggil Allahu Akbar Allahu Akbar. Sampean nek ten mriko nyemproti tandurane sampean nek ana adzan ki rungokno wong dipanggil Gusti Allah kok cengar cengir. Malah ning kono kan malah wong akbar malah nguyoh tur. Lho Gusti Allah kok duyoi iki piye? Heh. Woi. Ya. Nah, leren sik. Ning kantor Pak Lurah leren sik ngrungokno ajan dipanggil tok ya masyaallah mendapatkan kemenangan. Nggih. Kula lan panjenengan sedaya para wah masyaallah dan masyaallah. Niki kula. Kula paringi ijazah. Selamat kabeh tanduranmu apa panenanmu kabeh rumah tanggamu selamat. Anakmu sing dolan paran luar negeri ning nggon tanah luar Jawa. Kono paringi selamat kabeh sukses balik mulih ning karo wong tuwa. Aja lali wiridana ya salamu. Iki tandurane sampean api-api kae men selamat iso panenan kowe ning masjid kene bar salat melu donga karo Pak Kiai wiridan terus tambahno ya salamu ping 131. Kowe nek kepengin sehat waras. Nggih. Tandurane waras, selamat. Anake waras, selamat. Imane selamat. Lurahe selamat. Rakyate selamat. Kyaine selamat. Santrine selamat. Selamat. Saya salamu ping 131. Pak Kiai kepengin sehat waras ora mati-mati wiridana kuwi. Nggih. Mun malaikate teko ana ya salamu mundur daerah sida. Nah iki sak awet enom niku Pak Kiai niki. Nggih. Amin apa ma. Dulur iki. Eh? Oh nggih nggih. Oh kae. Ya iki padha ya iki. Terima kasih nggih iki. Wirid nggih. Ya salamu ditambahi Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya udus. Allahumma antas salam wa minkas salam ya udus salam fahayna rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Allahumma salli
Muhammad Syafi'il wa alihi wa sahbihi wa salim ala tawam tungone Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam wa hayna rabbana bis salam wa adkhilna jannata dar salam Allahumma salli Muhammad wa alihi wa sahbihi wa salim ala tawam. Nek mboten saged nggih poe ya salamu ya salam mawon diteng-teng ping 131 nek iso badhe salat nek mboten saged nggih badhe sonten utawi badhe salat maghrib kalian badhe salat subuh niku mangke sampean dijogo sampean maose temriki bumine ngomong kare tandurane sampean selamat selamat sehat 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 bumine ngoten mergo berkahi ya salamu. Mergo Nabi Khidir tekan saiki tesih gesang mergo wiridane setengah saking ya salamu ya salamu. Weh yai nek wis azab teko kepriwe nek wis po kematian datang itu bagaimana ajal wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Ora kurang dalan carane Gusti nek arep ngambil nyawamu sing biasane badhe maghrib sampean maos ya salamu ping 131 delalah kelalen kesopen akhirnya jam 12 sampean ditinggali mas dulurku sing gering kuwi wah ra ono ya salami biasane bareng ngoten iki jabut. Wih orang kurang dalan, Gusti Allah kados bekaten. Lho nggih. Paham nggih? Wis pokoke kula pesen mboten kena kata siji. Nggih. Siji maca bismillah aja lali ning ndi mawon teko omah tandur sampean Pak Kyai kaki kanan dhisik nek arep tandur arep metu saka omah kaki kanan dhisik aja lali aja keliru kaki kiri saka pintu omahmu. Deling-eling kaki kanan sukses, kaki kiri tidak sukses. Jadi nek sampean napa-napa ki diperhitungkan nganggo syariate Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Ketone sepele, tapi kenyataane luar biasa. Wih, kaki kanan. Ngoten Ibu nggih? Arep kondangan, men oleh kondangan duwite metu kanggo nyumbang, balik mulih ana gantine kaki kanan metu saka omah. Ngoten nggih yuk. Nek mangan aja lali, men diberkahi mau. Nek diwacana berkah bismillah karo donga mau, iki dadi makhluk sing istimewa. Tapi nek ora mbok wacana bismillah utawa donga Allah barik mau, iki dadi makhluk sing menjijikkan. Nek mbok pangan dadi penyakit, nek mbok pangan atine jengkelan, nek mbok pangan lambemu tukang rasani wong. Kuwi nek ora mbok wacana bismillah, kuwi khasiate bismillah kaya ngono. Oh kaya ngono. Nek iso gawe anak, iso anak saleh lan salehah, aja lali maca bismillah ping 19. Ngeten, Pak. Tur tambah kuat sampean saya tua. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ora sida. Innallaha ma'as sabirin. Innallaha yuhibbus sabirin. Gusti mencintai orang-orang yang sabar, Pak. Wong karep ngono tok sebenarnya ora sabar suwe. Angele. Ya Mas nggih. Ya iki mumpung sing nom-nom iki sing kuat ki mburine Pak Kyai niku. Ha. Nah, rada kuat nggih. Monggo digateake. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih.
aku jarene kadang-kadang kula kringu ana peristiwa kecelakaan metu saka manumpak kendaraan maca bismillah ping 19 ditabrak ya moh nabrak ya moh maca bismillah mergo bismillah ki hurufe ana 19 malaikate sing jaga ning kono 19 diwaca bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim nggih toko kok ora payu wacana bismillah ping 19 dibuka insyaallah masyarakat do padha teko berbondo-bondo tuku ning gone sampean bismillah sing yakin temenan lan nyuwun karo Gusti Allah malah dipikiri wae ya kok tak kandhani nek nyuwun carane nek nduwe ya tak kandhani wis ngeten ijazah sampean nggih nek nyuwun rasa kata-kata sing penting atimu karo Gusti Allah ki ngomong-ngomong temenan ya Allah kowe iki ning ngarepmu ki ana Gusti Allah temenan aja kok ya Allah kelingan utangi ya Allah kelingan rondo karang rejo amandi ya Allah yang sampean ngomong ya Allah ki tenan sampean sambak ngomong karo Gusti Allah temenan ora usah kata-kata apa karemu titik wis kabul ki Gusti Allah temu niku tongo-tongo ini qorib aku dekat padamu jaluo ya Allah Masya Allah urip kok kaya mengkene ya Allah ora duit konten apa yo lek panenan malah bosok pangan tikus ya Allah utange akeh cicilan moto gurung yo nang ya Allah iki ngakane rondone kayu meni kacamata nang ya iya ora nyebut karo Gusti ya Allah tapi atine bayangake kae-kae nggih iki wis sing lemu ngoten nggih iki nek salat bareng Allahu Akbar ning kulkas ana ceker kae aku ana padahal Allahu Akbar Allah Maha Besar kamu akan jadi orang yang besar Allahu Akbar kae panenku dadi gedhe panene Allahu Akbar Allahu Akbar artine kaya ngono beres res res amin Allahumma wis ben ora masalah ora urus. Nggih, sampe rampung. Ya. Dulur ya, dulur nggih. Nek teruske. Wis ora apa-apa aku njaluk mangan meneh sate. Wassalamualaikum Muhammad. Wong urip aja padha tukaran. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fadzan ghalidzal qalbi lam fadzu min haulik. Nek atimu penuh sayang dan cinta karo masjid seneng, karo tanggamu seneng, karo anakmu seneng, karo suami istri seneng, karo mertuamu seneng, seneng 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 seneng. Kabeh kedameane, rezekine dimudahkan, didatangkan oleh Allah nggo awakmu kabeh. Tapi walau kunta fadzan ghalidzal qalbi lam fadzu, nek atimu atos tanggane panenan sampean jengkel, tanggane tuku montor mlongkol, anggane dadi wong sukses kowe ora trimo. Atos pikiranmu, akal pikirmu, atimu tos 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 tos. Walidzal qalbi lam fadzu min haulik, keselamatmu minggat, kedamaianmu minggat, rezekimu minggat, panenmu minggat, ora ono sing mihak sampean babar blas. Dadi kuncine ati dan cinta dan sayang, cinta dan sayang, cinta dan sayang. Walaupun dia dosane kaya ngopo, walaupun dia menyakiti seperti apa, Anda wajib mencintai, menyayangi makhluk panjenengan. Gustur ngendikaken, nek ana wong kok mulyake marang manungsa, berarti wong kuwi mulyake sing gawe manungsa. Nek sampean menghina kepada manusia, berarti sampean menghina kepada yang membuat manusia, ya kuwi Allah Subhanahu. Dicakno Mas, dicakno Mas, dicakno Mas Kiai iki, Mas Kiai. Woi. Paham, Mbah? Paham nggih, Mbah? Alah untune pun kantun pinten, Mbah niku? Oh setunggal barokah nggih Mbah. Pun nggih Mbah nggih. Atine ditotos sing apik nggih Mbah. Gabung karo Gusti Allah, gabung karo Gusti Allah wis mboten tok. Ngibadahmu saipet tapi sayangmu karo sinten kemawon rahmatal lil alamin. Sampeyan iso munggah swarga. Mbah, mlebu swarga kok ora kok ngibadahmu, tahajudmu, puasamu, ngamalmu ora. Tapi rahmate Gusti Allah, atimu nek sayang, atimu nek sayange akeh, rezekimu akeh. Atimu nek sayang akeh, imanmu gedhe, imanmu akeh, dulurmu akeh. Amin Allahumma. Bumi sak isine sayang kabeh, apa tetukulan kuwi nggo sampeyan. Nek atimu sayang karo tandurane sampeyan, mulane nek duwe tanduran aja dibenci, gering ra apa-apa, sementing berkahi. Ae gering berkahi. Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum Muhammad.
Yes, temenan ini, aku dulur sampean, siap membantu Anda lewat doa dan solusi. Yes, tulisan Bismillahirrahmanirrahim ping 101. Yo, tulisan Bismillahirrahmanirrahim ping 101 didokono ning botol, dokono tengah sawah. Ning tengah kebone ban sampean iki lho. Duwemu apa sawah saben dipendem ning tengah-tengah. Dari botol 101. Bismillahirrahmanirrahim satu. Ning nulise kuwi renggete-renggete kudu sin, mime kudu bolong. Ora buntu. Nggih. Tak dongake petani-petani, dulurku karena aja niki diberkahi Allah. Nek ana udan aja benci, walaupun kowe mantu hajatan gede-gedean udan terus ora usah benci. Wa nazzalna minas sama dan banyu yang diturunke saka langit sudah diberkahi oleh Allah. Kowe duwe penyakit komplikasi, kowe nadao banyu dan sing saka langit langsung, ora lewat gendeng, ora lewat kayon-kayonan, sing langsung saka langit. Unjukana dengan bismillahirrahmanirrahim, insyaallah sembuh. Mergo sudah diberkahi oleh Allah. Iku tanduranmu iso apik kaya ngono, mergo banyu saka langit sudah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Sampun siang niki Mbah Yai sampean selak mangke wonten kegiatan meneh tumpak jumpaan jaran jarane muga-muga kuwi jarane berkahe jarane Diponegoro. Muga-muga jaran kuwi ngasilake marang wong-wong sing do padha duwe jaran sing kanggo nulungi khotaman Al-Qur'an. Anak-anak diunggahno ning jaran kuwi diambil pelajaran dadi wong mulya. Nek cara ndek mbiyen kok unta, nek ning nggon tanah Jawa niku kuda. Jaran ambillah pelajaran. Wong mbiyen-mbiyen nek sunat bareng tumpakno tepek-tepek-tepek-tepek digorene omahe kiai-kiai disuwuk. Ngono saniki rak jarang ngono kuwi digorene kiai-kiai. Kudune anakmu sunatan tumpakno jaran kae. Ngono digorene kiai-kiai kon nyuwuk kon ndongani. Anu ku dadi anak sing bakale mulya keteplek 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 keteplek. Nah, paham niku nggih? Nah, kuwi tape tuk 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 niku. Jaran sing kanggo ngetutake sunatan-sunatan kuwi, sing kanggo khataman-khataman kuwi, sing kanggo nulungi wong-wong kuda-kuda niku. Niku tapake niku. Apane kuwi sandale? Tapel kuwi nek mbok jikuk, kuwi mbok dokokno ning gone warung sing maune ra payu dadi payu. Niku tolak santet niku keteplek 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 keteplek. Ya, mulane sandale Kanjeng Nabi, sandale Kanjeng Nabi niku luwih mulya daripada malaikat Jibril. Mergo nalika Isra Mi'raj munggah rono. Niku malaikat Jibril ora tekan kono, ora itu mustawa, ora tekan kono Gusti Allah. Ning sandale Kanjeng Nabi tekan ngersani Gusti Allah. Serandale Kanjeng Nabi luwih mulya daripada malaikat Jibril sebagai gurune Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Mulane ana kiaimu sing imami musala kuwi sing mulang sampean, sandale iki ditata. Kuwi padha karo nata sandale Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Tak kandhani, malah sandale kiai iki didek-idek. Oh, kurang ajar kowe. Woi. Musala Muhammad. Ngoten iki, sandale kiaimu tawaduk di toto jadi itu kita malah didori. Paham? Kiaimu senajan wonge ra duwe cilik, tapi wong kiaimu kok kuwi utusane Gusti Allah kok sembarangan kok. Nggih napa ten? Menghargai orang, uripmu dihargai oleh Allah. Temenan aku ra lemboan. Semakin banyak menghargai orang lain, semakin banyak dihargai Allah, semakin banyak rezekimu, kebahagiaanmu, kedamaianmu. Amin Allahumma. Ngoten nggih. Ah iki wonten sing ndongani napa kula iki? Oh nggih, nggih pun matur suwun iki. Wis aku pesen ki mau bismillah aja lali, terus alhamdulillah aja lali, selawate aja lali, terus apian karo sapa wae. Wah, wong kuwi wong mabuk,
mbah wong kuwi wong main nomor wis tetep sampean berbuat baik wis ngono wae ora usah benci-benci kono wong benci karo setan tanda kutip dalam tanda kutip benci karo setan iki ra kena hasilmu apa benci karo setan entukmu apa paham iya kok paham nggih nah ngoten kemawon monggo dongane sarang-sarang Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka ta'ala kulli sabati rasulillahi ajmain bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika azim sunnari asyhadu an la ilaha illallah min ahlil qur'an ya allah min ahli la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya allah ibadah kula namung dateng panjenengan ya allah tempat ngadu namung dateng panjenengan ya allah mugi-mugi kanthi khatmil alquran kanthi halal bi halal nika ya allah sedaya rawuh ya allah syafaatipun alquran karim berkahipun khatmil alquran berkahipun bumi langit sapitu ya allah sedaya paweton bumi ya allah sedaya hasil bumi ya allah sedaya panenan bumi ya allah bidini wa dunia akhirah ya allah panjenengan paring waras imane ya allah waras ihsane ya allah waras islame ya allah waras jamaah ya Allah waras pemerintahane ya Allah termasuk mas lurah sak bolo wadiani pun ya Allah waras dagangane ya Allah waras usahane waras ya Allah Allah manfa'anal ghola awal wabah awal corona wal fahsya awal mungkar wasyadad awal minhana madhara minha wa mabaton min balatina hadha khasrah wa min buldani muslimin amah innaka ala kulli syai'in qadir ya Allah ibadah kalau namun datang banyan ya Allah tetap mengadu namun datang banyan ya Allah mugi-mugi sedaya para rawuh sak anak putune pun sak keluargane pun ya Allah khususipun khatmil Al-Qur'an ya Allah sahibu hatmil Al-Qur'an ya Allah putra putri wayah ya Allah sedayanipun ya Allah masuk ayatipun Allah termasuk ayatipun Allah pikantuk mujizatipun Allah Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah berilah kula lan sedaya panjenengan para rawuh sedayanipun ya Allah bidha mati ingkang husnul khotimah amin ya rabbal alamin rabbana Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hibdal mursalin wa imamal malaikatin muqarrabin waj'alna min ibadikal muttaqin waj'alna min ibadikas solihin waj'alna minal ulama'il amilin waj'alna min ahli dzawil akhlaqil karimah Allahumma barik lana fi umrina barik lana fi rizqina barik lana fi dzurriyyatina wa barik lana fi lima wa barik lana fi jama'atina wa barik lana fi qaryatina wa barik lana fi ahli lina wa barik lana fid dini wa dunya hasanah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati khatmil alquran wa halal bi halal al fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimin. Amin. Sekas manten mbok bilihkan kula matur wonten leresipun menika fadhil saking Allah menawi kan kula matur salah utawi lepat menika tesih bodhone kula piyambak kula nyuwun agunge pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq in turidu ilal islah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.